Tur ngene ta. Lah iki gak apa-apa wae. Cara lu mangkane gak ndes ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Tak krungu iku ngapa. Ayo maju. Hancur. Ono wonge apa ora? Ya ono ta. Ono siang. Astagfirullah ya Allah. Sebu, Dan. Ini cara juga. Sebu ya. Sebu, Dan. Ini kita pegang, kok. Saya, ini mana yang mau turun?